Nah, ya misalnya Nabi Idris itu dadi ora, tapi Nabi Idris itu keramat. Sampeyan tak critani. Kula sering mati kayak Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane iku lucu. Sakjane kena ditiru. Kula tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane iku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek iso muncul mbok tinggal turu lho. Kira ta srengenge sing nek iso muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Dadi dekne berak dendam apa? Lek cong tak sinari ben gede aktivitas malah apa? Aduh, ngene wong turu iso ora barokah mergo nyinggung srengenge napa? Wis saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo mutolaa. Jebule lampu padhang nggo turu. Kira-kira perasaan piye? Misale. Ngene aku ya sakake kadang mbek srengenge. Ngene kula nu isuk ya melek sing nirakati bicara jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tampil wis kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Amit-amit tenan. Untung dia ora hak dendam tugas tadi. Singkat cerita itu Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu enggak mungkin afdal kayak Nabi Musa kan tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris. Terus ngakali malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. Cek mati rasane piye? Jadi lucu, karena Nabi Idris lucu ceritanya ora ono sing penting. Lucu-lucu. Beda mek Nabi Musa, Nabi sapa? Nabi Musa kan tarung mbek sapa? Fir'aun. Nabi Muhammad mbek Abu Jahal. Wah ribet lah. Nabi Idris gak? Mati ku enak to. Yo ora enak. Cek jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Israel iki lugu. Lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan melarat jabut nyawane barno ora wis ngono. Malaikat ora iso mikir. Nah terus piye nek mati? Yo ngene, maksudnya jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhire ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku didono neraka. Lha piye? Ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Yo, liwat neraka. Bari wis swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh wae wong. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditutono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat Malik protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Mesti akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik, Ridwan, debat. Lah pangeran itu fair, orang ono dat sebagai pangeran. Akhirnya liwat. Wes Gusti, pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan 3 malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku ceritanya Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait ndak adani wong munafik, wong fasik ora apa. Bareng depan. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong bus warga kabeh khalidina. Iya. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kono. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti iki nek liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhire dekne Malik, aku ku pengen roh neraka. Tapi iku ya kok liwatno terus nganti do swarga. Dadi disebrang napa? Lah malaikat kan sing nguasai neraka ya santai ya tak sebrangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin neraka terlalui. Malaikat Israel tuh. Lah tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno neh. Gak oleh. Paham nggih? Lho cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Lan disebut warofa'nahu makanan aliyah. Dadi Nabi itu ning swarga nganti saiki. Barokah tadi 3 malaikat di ya cara ra nabi ku rada ngakali ya. Itu Nabi.
Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah, napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng-bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris. Salam ra ngaji, cara kasarane salam ra ngaji." Ya wis akhirnya sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israil. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik wis ning apa? Malaikat apa Malik? Senang kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis akhirnya ya wis. Eleng-eleng mulane masyhur. Anak ceritane kiye-kiye malah elek meneh. Ceritane kiye-kiye malah elek niku kula ora roh kitabe, menawa rada bodoni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen roh swarga dituruti pangeran. Singkat cerita iku dhekne nyeblokno sandal mbah dom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis Idris goleki neh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga, swarga kan wombok dereng kepake Gusti. Siap ketemu ya. Ngandha nanti saiki bareng takut. Lah sandal wis ketemu dereng terus kula. Akhirnya ning swarga terus, mergo barange sing karek kurang apa? Mulai gua rada bodoni mesti aku. Bodoni wis karep-karepmu, ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan 3 malaikat tadi. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben ora rasane. Ya tok lho yo. Jajal dicoba. Coba wes barang kabudut, lek Malik. Aku ben ora rokok. Yo, wis paling enak dadi kekasih pangeran. Malah nek kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wis ora tau salah kekasih sing di langit bumi. Aman apa? Mana ke wali-wali jadab ya aman, wali-wali wis macam-macam kan wali ono tamu dipiso ya ono wong tetep parek. Paling aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku bar neraka kabeh. Iya mesti kabeh kan kudu diliwati. Nek roh pojok iki tok lurung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat apa? Malaikat Malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek wis liwat sesuai prosedur. Wa imminkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti kudu ngliwati neraka. Bareng nduk swarga wis ketemu malaikat ridwan swarga. Bareng malaikat Malik ngenteni. Lho kok gak metu neh? Ora ono critane swarga metu neh. Nase nek ning swarga ya khalidina fiha. Akhirnya malaikat Ridwan sempat bantah. Lah kok syaratnya mlebu swarga ngliwati neraka. Lho takoki malaikat aku sliwat. Repot. Ya lek sliwat. Wes tapi pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhirnya ning swarga nganti saiki. Ya bisa ditiru nggih napa? Nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan ya ora kelas e, napa? Ngadepi Fir'aun. Bareng Fir'aun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Mengen cara Nabi Musa ketemu Nabi, "Kowe enak-enakan ning swarga. Aku sing ngadepi Fir'aun." Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id faddalu. Tentu Nabi kok Nabi Musa itu derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu malaikat sing ketua ya beda malaikat sing ora ketua. Kula waca guys takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al-anbiya wal malaika faqalu al-anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum auliya'u. Wa haulail auliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nek ketua mbek ketua, misale ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoknya sesuai kelas men. Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin al anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Firaun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Isine apa? Hadza wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Nak Quran niku qadim, nggih nak Quran niku qadim. Buktine Nabi Idris
Iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi iku tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggo trik ngadepi malaikat Malik. Paham ya? Terus jare Malik apa ben roh neraka? Yo jenenge kekasih pangeran. Kabeh lho sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik wong jare dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku direncana swarga petakok Nabi Idris aku masuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Wah, aku sekali ketemu tak kena iki. Paling unik ya, ngapur aja ketemu. Oh, no. Tapi apapun lah. Nah, dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mbek malaikat. Nah, iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris itu tau nangis, ya Allah, saya itu kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe yo ribet padha. Ape dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok. Mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku koyo paket, nek rong ditanda tangane rong dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Ane wong kakean turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki ya Idris mayubkika sing nangisno kowe iku apa? Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong ngurusi kewane capek kaya apa sing ngurusi kaya apa capeknya. Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus lah maksud piye Idris? Atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari. Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur materi itu wajadu khifatan mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini didoai abdi Idris karena kawulaku jenis Idris itu ndongakno supaya kowe diringanno mergo sakake kowe. Wah akhirnya malaikat gentenan nangis iku dadi malaikat itu duwe etika di mukafaah apa? Ya Allah atas nama Idris telah meringankan bebanku maka angkat dia di makanan aliyah di tempat yang luhur. Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang no. Bareng ning alam malakut mau terus ketemu Israel, ketemu Malik. Oh, itu awal ceritane ngono. Jadi gara-gara mau saake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat srengenge. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah suatu makhluk apa. Misale tengok ya Allah, saake malaikat sing ngurusi santri turu. Kaya apa ambune pas ngorok. Lagi sing engko nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Itu awal mula. Nah nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora leveling koyok Nabi Ibrahim ketemu Namrud diwobonge tentu Idris Ibrahim ora kelas napa? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hada wa qaumun fasalu itfadalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi Nabi Idris mau cara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya. Napa? Mulane temriki wal anbiya yalunahu fil fadli dawe bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi. Napa wa afdaluhum ya ulul asmi karena berat wahum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh summa baqiyatur rusul. Ya tentu ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal mestine wahum Muhammad nggih. Ya mestine wahum kurang tambahkan wahum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho wa afdaluhum ul asmi wahum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, summa baqiyatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala ba'din. Wis gampangane sing ya sing kangelan luwih afdal. Kula kepen temen Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku tak jak goleki sandale sapa? Kowe sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandale jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni. Wah, ribet ono. Iku nak sing diceblokno sandal, ceblokno dom malah ribet kan golek.
Napa? Sandal kan cek gede, nek diceblok napa? Dom.